gue kenang-kenangan. Iya biasa payu lho. Wis Payu piro? payu loro. Malah ya dinteni ae tak Lakon mlaku. nenek. Eh, Lakon nenek. alah kok di bengubengno. Lha iki rokok to kok sampean kok alah. Alah. Ya apa ae. Ya kok tak anu nak enek wektu ya tak mampir. Iya iya, heeh. Kok nae, tapi yo mbok aja diangen-angen lho aku Wis to. ngubeng sak Ya anu wis ne. wis dino dino wis Heeh. bonggo yo. Kita yo kambil kita api ta. Aku jurupe yang nganjuk kono kae. Ya kok lali gak njaluk nomor sampean to. Aduh aku no. Iku kita api kita. Ya kono 5.000, 6.000, 5.500. Ngecet. Pasti yo disuruh. Tak anu dese. Lah, blayon-blayonnya gelek kesel aku sesuai. Nah, kono kan untuk blek rono kan kubeng yang ngajuk to, rene gur juga ngono lho karepku. Lah tapi emang piye lakone ngono sih? Gak ngono ya karo sampean. Ras kok apa ya. Ngono yo lali apa ada. Ora tambah dia lari tak kurang ajar iki aku. Baca kerung dah oleh ralali iki kang Oh, dia. oh Kerung iki aku. Bakal ngajuk. Menaka diserah gunung udah mau nih kayak oh ya kono mau nih ngajuk kang pai dia. Ya apa saban, Bang?